Tung tak tang tang. Jare mutir ta ora? Wali, katane liyane iki delok liyane delok. Ora dijak tangisan dijak rusak acara. Nyancing-nyancing. Aku cara ora duwe kanca bar kok kula wis tak pisuwi. Ya wis piye umpamane lek iki aku dagelan sing ngendang ndoyi ya pernah koma sok ape muni dampot. Tu tak tantang ki kono terjebol darak tu jreng. Gua udut. Enak. Udut. Enak. Enak udut. Tak kira mau paidu. Enak. Tenang. Kok dibaleni meneh? Aku mau rong tok ya. Ngerti kopi ku, Mang. Ku mau nyecek tegesan. Kan sukun ya iki. Biar tak rumpun nek kopi bareng. Ting. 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 Wes. Tung tak tantang. Kok ngerokok karo ngopi umpah. Tung tak terantang dandang ting jelek kaya kae lho. Mudeng ta ora. Bojomu wis kembar bojoku lho nggih bang mekar lho. Wong kok kaya aku turu enggak kandhane enggak teblok-tebloke kandhane enggak. Saiku kok kok ngono ae prawasan. No swan. Nenek itu enggak mau. Wes. Lah kok ngene? Jenenge kok mbek cangkem. Jeneng iki yo musike iki bareng-bareng tung tak teng tak. Jenengmu bener e aja cangkem. Astagfirullah. Sabar. Kancaku bar kok kulon lho. Sabar. Jangan aku. Aku cara ngene iki ora ana wong akeh tak buaki patokku. Rantak, jereng bareng dong kau tutok. Aku lambayar, aku tegas. Iya, ngerti sabar toh sabar. Usah ngendari sekolah bangsa lali, jadi tak ada nonol. Panjang ya wis sepo, jadi kudu dikandani halon. Rino menghindar dari penagihan ya dari lali kan. Cepat. Pianyu. Aku ana mbok kene, aku mbok kendhangi. Sing tak jegleng sapa? Iki ngene lho, aku nek pas yo sik. Sekor tak tandang-tandang, barang jaga tutuk. Demung barang iku.
Lukman lho. Lukman lho. Lukmane lho, Lukmane lho. Iki bareng kamu sing tumung bareng sing ndi? Bareng. Kene lho makan kene. Kok jenglek enak ini makan iso. Mripate, mripate. Wis ning kene iki ya apa? Iki lho, ning kene iki lho rai nggone ning kene. Kayak apa kok tetek ndasem kok terus madem ning isor? Raine ning kene. Raimu ki loro. Siji lho kok rai loro ki piye? Iki rai untuk umum. Terus? Iki rai lah. Tolong aku tau rono. Tau gak? Tau lah. Sama tuku masam kau watu mau dia. Dari udut engko. Iki dia semarai udut dari lah. Siapa tau semarai ki siapa? Karek dobo se uno iso mbok sedot kae. Karek dobo se. Ayo yos. Panger ora bener mulih-mulih mangkat-mangkat dhewe. Heran kita. Ayo kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, kepala, lutut, lutut, pundak, kepala. Kepala kok ono. Saking bingungku kepalaku ngarep medun kok. Rasane yoga-yoga bener ta ora? Bener. Iki dipersani wong sak Indonesia lho nek karang lo rowetan nggih. Cepet-cepet. Jenggleng aku dalan dak. Jenggleng panglo. Heeh. Rasane aku jenggleng wis biasa. Oh, kok tak kerja ngono sih kok jalo. Ngono kuwi ta jalane kok ngono kuwi. Sing kompak wis diwehi kok. Ngene ngene apane. Joget menengahin lho aku aja aku persiapan di jenggleng. Jadi iya kok jari besok kepengen merek betan untuk rei yuk untuk rei yuk untuk rei betan derek bener untuk rei besok sepenak Banyuwangi itu dipensani wong sak Indonesia YouTube you streaming Kisigit channel iya Kisigit channel iya toh.